sesumbang semua. Jaga tungko rino wangi wadah bubur wajiban apa kang kudu tak sanggup amomong putra noto balik wismo Thank you.
tegecaken Mas Eko. Sak wontenipun. Kowe teko langsung mangan, kowe urung lho. Penas men iki. Penggone bolone. Lah iya, mending njaluk lagu bar mangan. Kencare se Kersrinata Termaneha momong siwi
Bye.
Allah.